marang pandana leake benjing-benjing lamangka terus sopo rumang irur derek abulo misanan wisambune bangun enjing Abdullah ayun pamitan dumateng jeng Sunan Mongko klayan sahih misananyo wus prakto ing pangayunan Abdullah yo awut santun kalayan angaras podo nyuwun pangestu jeng Gusti kawula ayun lumampah jeng anak doalon ya sun amini siro lasiro lumakuwo Anjo supe salaming sun marang yayah renaniro ngaras podo santri kalih lengser saking ing ayunan mulya wangsul mring pandoe ambekta dandosanira sadaya wus binekta waos lawan juwungipun cinatur sampun lumampah sowan santri kekalih datang kawan lampahnya surup surya mulya reren wonten ing tepining desa kelanting naminira tandang mulya andulu tiang lumampah sajuga wus berarti pun takeni dening Abdullah mangkono isana derek tatakon ing dusun pundi punika kanthi nanya aweca kalanting namining dusun Abdullah tumandang sholat kang lintang kendeling alih dumateng wau kang sholat angucap jroning manahe iku ta wong apa boyo pulahe kok mangkono dadyot nanyam roti dangu ningali saking tepian angateng sareng kekalih sidakep sareng kalian jengking nyekeli dengkulit jeng ngeletek kati wong beksa